Paham ya, dados kudu. Jadi kudu ro madzhab-madzhab. Mun walhasil Quran akhire qadim barokah ditirakati Ahmad bin Hambal. Suwong rawani ngotak-ngatik Quran darani napa? Darani napa? Qadim. Mergo Khalifah Makmun parah tenan. Kula gadah tek pidatone Khalifah Makmun. Pidatone ngaten kula gadah teke. Ulama-ulama disurati termasuk Ahmad bin Hambal. Bagaimana Anda yakin kalau Quran itu qadim? Quran sendiri mensifati dirinya uhkimat ayatu. Di itu berarti makhluk. Terus dia cerita tentang Abu Jahal, Abu Lahab. Itu kan makhluk semua. Yang cerita makhluk berarti makhluk. Mulane jarah Ahmad Hambal, aku urung tahu roh wong goblok kaya kowe. Maksudnya goblok kaya kowe iku Allah itu ngendikan persona ape terjadi ku ila yaumil kiamat. Saiki Allah ya bakas kiamat. Kiamate sok mben berarti ra oleh gerung terjadi ra oleh dibakas. Lah ya nak bahasan kudu sesuai kejadiannya ra Allah ra oleh bakas kiamat wong kejadiane sok mben. Tapi Allah oleh bakas. Ya padha. Allah wis bakas Abu Lahab sedurunge kejadian Abu Lahab. Wong Allah pirsa lan mesti kejadiane kaya sesuai persane Allah Subhanahu wa taala. Ilmune Allah taala qadim lan sing terjadi mesti sesuai ilmune Allah. Nah ini sampean ikhlas ae dadi murid kula, catetane wis ngono. Segremeng ra gremeng wis pokoke catetane. Mulane Nabi Musa niku debat mek Nabi Adam mek terkenal cerdas lah tetep kalah. Ya ora kalah be jare Nabi Musa ya cerdas tenan. Jadi pertama ndekne mati kapundhut itu sing dilabrak itu Nabi Adam ning alam mau angkel ya. Perkara ndekne ning donya kan wis tau disiksa Firaun, pelayon, lara kabeh lah uripe dene. Ya Adam, ya Abal Bashar. Jenengan bapake manusa tapi antal ladzi akhrajtan nas minal jannati wa asqaitahum. Gara-gara jenengan sing salah, akhirnya anak turune jenengan urip ning donya. Akhirnya lara kabeh, utang barang macem-macem, gadekno BPKB semacem-macem lah. Cara jenengan ra salah ku sak anak turune jenengan lahir ning swarga lah kan aman sentosa. Tapi gara-gara jenengan salah. Akhirnya kan lahir ning bumi, ana PHK, ana nganggur, ana UMR macem-macem kan. Ape mangane dadak nuntut napa? UMR, repot ape. Sampai mangane dadak gadekno BPKB macam kan repot urip ngoten niku. Jawabe Nabi Adam sebuti, ya Musa anta kalimu wa, kowe iku kalimu wa. Bukankah Anda belajar di Taurat nak sampeyan iku ana nabi? Ya ana. Iya, aku iku ditulis iku sedurunge salah pirang puluh tahun. 40 tahun sebelum aku digawe ora wis ditulis, nak skenarione aku salah terus ditakok bumi. Terus ning bumi nak wis rusak Allah ngutus para nabi. Sekiranya Allah iku gagal kabeh nek aku urip ning swarga, mergo ora butuh nabi, ora butuh kowe barang iku. Dadi dhisik endi salahku mbek catetane? Nggih, dhisik catetane. Lah iya wis ngono salahno pangeran nek nyalahno. Wis ngono. Dadi kowe ben ro, dadi ilmu macam-macam. Nggih, dadi kowe kudu ro. Ijtihad melani Imam Syafi'i ku ngindari fitnah. Alasannya Nabi Muhammad yo hijrah. Ndak selalu menghadapi musuh. Nyatane dipindah teng Putih Yasrib. Mergo musuh mbok adepi terus kadang yo kesel tenan. Ya kadang-kadang yo endo barang ya ngono fitnah ya kadang-kadang napa endo. Mulane nek ana taun ana penyakit pageblek ku jare Nabi ojo mire tapi nek kowe ning kono yo ojo mire. Tapi nak kowe ning bumi li aja rono. Era Sayyidina Umar ana penyakit menular ndekne melayu. Dinyek mek sahabat-sahabat. Jenengan gagahe ngono ana penyakit kok melayu. Berarti ak melayu sangka kodok qadar. Jawabe Sayyidina Umar, "Nafirru min qadarillah ila qadarillah." Aku melayu ngene iki dikodok pangeran padha ae. Wala nafirru min qadarillah ila qadarillah wa min qadaillah ila qadaillah. Dadi aku melayu ngene iki ya kodok qadare apa pas repot wong pinter apa kandhani dadi yes ngene iku. Mulane Abu Nawas iku wong paling manfaatno niku. Dadi dekne kandha ning pasar bahwa ana akhna minallah. Ora ana wong sugih kaya aku, pangerane sugih aku. Wes wong seneng kontroversi. Nomor loro iku ana akrahul haqqo wa uhibbul batil. Aku paling gak seneng mbek barang hak.
Paling seneng mbek barang napa batin. Akhirnya sing iso roh tebakanku tak kei hadiah. Tapi nak sing ra iso kudu ngekeki hadiah aku. Akhirnya Harun Rasid itu melok nebak ora iso. Padahal raja. Akhirnya dia cerita. Sak sugih-sugih pangeran ora di anak, ora di bojo, ya ora di utang. Aku yo di anak, di bojo. Song sarap aja. Jadi terus dia muni wa anak akrahul hak. Aku ora seneng barang hak. Kok aneh barang hak kok kowe ora seneng. Sidine dalil al mautu hak wan naru hak. Jare mutin-mutin an naru hak. Sapa sing seneng neraka? Mulane aku ora seneng barang hak mesti kan al mautu hak wan naru hak. Aku sing seneng mati sapa? Sing seneng neraka sapa? Terus aku seneng barang batil. Sewedoan main anak barang batil aku ya seneng. Terus sing Harun Rasid muni nek iku ora kowe tok aku barang lha iya. Akhirnya itu hadiah.